Para murabi dengeles dada mutarabine rapada teka pas di SMS jarene iso nanging pas liko rapada teka nanging pas liko rapodo teko wayahe liko ijine syuro wayahe syuro ijine liko karepe piye yen kaya ngene mumet sirae loro atine murojaae ra nambah-nambah mutabaae ya tambah parah wayah materi dorang gateke metu jajane melek matane aku rapopo sing butuh liko ya kowe podo sing rugi kowe sing elek kowe aku rapopo, aku rapopo.